Bu ibu, ngerti ra, ngopo kok bapak-bapak ki seneng banget le mangkat rondo. Jarine golek sing anget-anget. Sebelah pos rondo kae, ana warunge Buponiem. Aku dadi curiga, golek apa bapak-bapak ning kono? Ben mangkat rondo saiki, aku mesti ngenai bapakne bocah-bocah. Sing anget-anget ben ora golek liyane. Bejo jahe merah. Jelas khasiate nggarai awak anget, luweh akeh faedahe mergo komposisine ora mung jahe merah. Ning jahe merah sing utama kuwi nggarai anget, nggarai luweh sehat. Ya toh? Dadi jelas bejo jahe merah, bejo uripmu lebih lagi. Ngono yo, Jeng. Aja lali.